Damper iku dak ya ubah ngene lho, Bro. Damper iku kalau di daun speaker dingenekno iki obah. Lho iki lho damper kok ora obah blas iki. Dirangkep loro. Terus lime di double lem ngono dadi watus iki. Lah iki mau sing wis tak jikuk sitok, iki dijikuk sitok, Bro. Lah iki rada empuk. Iki ya atos karena apa kena. Iki jatuh ya sitok ae 100-e. Iki lime mateni damper. Damper itu fungsine supaya elastis menghasilkan suara fs. Fs itu frekuensi serendah-rendahnya. Lah kudune ngene obah. Elastis obah. Nah iki jenenge damper matek. Loro dirangkep loro, speaker ngasih ra iso obah belas iki konsepe piye modele. Masih mbok beli 2 ampere, tapi kalau justru malah salah. Iki originalnya kan double damper atas bawah. Lek damper ditumpuk iki bukan double damper tapi damper tumpuk iki jenenge, ora double damper. Double damper ana spasine ndi mau bunderane. Lah fungsine spasi iki supaya tetep elastis walau damper 2. Ora kok ditumpuk nganggur mergawe wegahan ngono kok, wegah buka iki ini. Nah ini baru double damper, tapi ini 100 sih, tapi saya membuat ya daripada mau wah kacau ya, ora obah belas, orang di konsep belas sih. Bengkel angger do kepinteran wis ngene iku kandhanan iku ora obah blas ya batu. Fungsine damper ini menghasilkan nada rendah guys, supaya goyangane speaker itu ora dipateni ngene. Damper mbok tumpuk 10 nek konsep double damper gak diterapkan atas bawah ya tetap goser ini diakibatkan karena ini termasuk single damper, gampang mounting.